Dadi pusaka iku nyene larang. Lah sing kaya ngene iki sekitar 15 jutaan. Iku aku dodol murah ya. 15 juta itu termasuk murah. Murah iki pasarane selawe. Selawe gading. Gading. Muni. Lah iki nilai sejarah Mataram. Nagaraja. Nagaraja kembar iki. Sejarahe sing dituku wong. Lah iki 3 dimensi dubes dutan besar gak padha sampean gorek di Sofi ora padha iki. Waduh, ora didol iku ya. Iki 15 juta tak dol.